Sepinten ngarepatan kula diagung mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuh. Wah, asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Ya. Engko yangmu ora iki. Aku ndrawurku durung muni asih. Yangmu ora asih to? Asih dasmu iki antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoke. Mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengan iki rasane. Ayo ngomong-ngomong. Bagong, ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicih. Besok sekolah ora wae. Yang arep ora mlebu meneh, alasan mumet ta.